garap Dhoto Pitono. Sinaratanan sesanti gonggo gonggo trigonggo. Durga Mendhakala Sirna Sura Sudira Jayane Kanangrat. Saisining jagat kang senembah dudukang moho suci nanging mugungan bujung swarganing raga. Pangalembana mewah nikmating sanggama. Kiblat wetan sorote putih rasane legi watake suci. Nanging kehake jebul mung semuji suci. Kang resik jebul mung ragane dene jiwa lan sukmane kebak mala sukerta. Jagat kidul cahyane abang rasane pedes watake kendel. Sudira panggah ing dharma. Nanging ing jaman kala bendho ing mriki ing palungguhane kyanane mung rebut unggul mukasora dujotos. Hukum lan bebener lagune pincang muladil ora katon bebasan asu gedhe menang krae. Sese kulon cahyane kuning rasane asin watake besus bilai turta sugi guna pangawikan lan kapinteran. Mung maning dudu kapinteran para pinter kanggo gegaran pinteri. Pamrih mung golek pangwasa terus entuk kursi empuk temah lali marang Purwa Duksina. Mongat mangalor sahyane remcemani rasane pait watake sentosa cacate. Kasantosan datang kinantenan kawicaksanan teman gugu kersane priyangga yen tan manut ing ngreh perintahe dinanggep balela. Cethane sentosa mung kinarya godha kanggo meden-medeni para kawula. Ing jaman kuno nopi pola pacigrane kagesang kang cinitra ing Sekarsina. Kang surasane bung yen tan perlok nembunggo ugrewa urip-uripe kang tri prakara. Yen to kang sira sepi saka wilangan tetelu telas tilas sing jalma ji godhong jati aking. Tematapa tabaliman wulang ndara kang tegese ugrewa urip ana telu wirya harta tri winasis. Wong urip syukur duwe pangkat yen ora duwe pangkat kudu sugih. Yen ora pangkat ora sugi kudu pinter yen nganti merucut saka wilangan telu ki mau mung bebasan aji godhong jati garing mung kena kanggo ngurupi geni nanging yen to manungsa ora murung ya mung numpal keli kaya saramung gawe ing lautan kombak komboloran jogan ora longan ora dongko ora kayangan ora dada ora omah kandhang langit gebul mega kalengan kabun saking angin katempuh ing bleduk sumawur uripe tanpa jati diri. Mekatan pambukaning kondo, kawruh sapala katur para pamirsa kinarya panggugahing cipta rasa lan karsa. Kang samsaya ramen gegulang kawruh luhuring jiwa eman kinancik tataring carita gumelaring kasatriyan Madukara. Sinten to ingkang lenggah wonten ing kasatriyan Madukara, satriya madyaning Pandhawa. Kekasih Raden Janaka ya Arjuna kumbang ali-ali ya Margana ya Parta Kesuma. Satrio Bagus ngembang bawang kondang. Satrio jejaluning jagat. Satrio lancuring jagat. Lenggah wonten ing kursi gading dambar kencana. Kongas gandane Raden Harjuna. Nampi piswanira dunalika samana sinten to ingkang seba wonten ing abiyantara. Pamong sejati menungso bebundeling jagat. Kilurah Semar Badranaya kadherekan Kilurah Nala Garing Kilurah Petruk Dalak Kilurah Bawor sinten to kesebo yaya konjem-konjeming bantul wadanane Wrangga Dalem Patih Surata ingkang sanget hanganti-anti dawuhipun Raden Harjuna tuk dengkul tumpang krangka blabar dumugi wonten ing tepining pangurakan. Pranayakaning kasatriyan Madukara ingkang sampya hanganti-anti dawuhipun Raden Harjuna tuh nalika samana Raden Harjuna arsa ngendika ingkang kawijiling lesan pratandha wiwiting sabda